ngestreni sarasian ingkang dilakoni mono rembug gerai Kanjeng Rama Mandaraka Rama Prabu Salyapati. Nggih. Undangane sing gawa sapa? Undangane sing gawa sapa? Nggih kula ingkang ngasta. Kowe sing gawa? Nggih. Coba kaya apa undangane? Nggih mriku. Macanen. Nggih. Pak macane. Macanen. Nggih. Lho, motor agama lho iki. Motor agama. Nggih. Kowe informasi wong tuwa. Sing jenenge wong tuwa niku lek motor agama niku nguyuhe terlibat nang. Macane bener Pak. Tanggal 20. Nggih. Undangan saking Papondo sarasian Rembag gerahipun Prabu Salyapati Surya kaping kalih dosa wulan kaping sekawan jam Prabu Sanga Indang. Nah wis tekok dawanen undangan kuwi aja nganti lan kuwi undangan siji nggih wong loro. Oh ngaten. Wong nang ngono supaya ora mandhak. Ripalungguhan iki wana-wana ya padha lho. Pabala narapa Kresna Sang Tulus Hanaka Prasiwara Bakmawi Sukta kang windak kaliying apa. Kali tek ana wong gimbal dengklekan ning tengah dalan ae opo gunae. Sapa ngomong ambiko. Sukani Prabu Mawa.
bayamnya lemu ayamnya yang wes ketemu bayamnya ijo ayamnya yang dua bojo ngombe Raden, ini ngopo? Ini pun dibelah. Aku ngene onon berhasil. Buris mau. Masih mau ini. Sopo sing gali-gali kuwi bojoan kula. Aku ngerti lamun kali kalungan iki Buris Rawa lagi ngombe, kowe lagi mendem. Monggo panyambitane para pinter kae, ngombe entek sak gelas tandane kaya Eko Patmosari. Eko kuwi dalang. Eko kuwi siji, Patmo kuwi kembang sari wis ngarani wong ngombe entek sak gelas. Prasasat kaya kembang sing lagi megar. Parang dene segelas tek ora gelem andhek nganti entek 2 gelas. Yang 2 gelas iki tandane kaya dwi amratani, dwi loro amratani rata sakrandine awak. Entek 2 gelas iki ora mandhek malah 3 gelas tandane kaya tri kawula busana, tri telu kawula batur busana kuwi pengageman. Kaya batur sing nganggo sanggangane juragane ngilang-ngilo ana ngarep kaca. Terus 3 gelas iki ora mandhek dadine 4 gelas tandane kaya catur wanara rukem, catur kuwi 4 wanara kethek rukem kiwawan tandane kaya kethek sing rebutan wawan pating demok ninggal ing tata krama.
limang gelas ini orang mandek malah limang gelas tandane kaya ponco suro panggah ponco kilimo suro wani panggah wis ngarani wani karo sapa iki mongko wis leponge glokan koran lamun sing kok ombe kuwi disumet wae mesti bakal dadi soro remungke jaringan utawa menure usus kuwi ora sak jemetan ora kok kira-kira kowe ora muat karo kahanan wong tuamu Rama Prabu Sawa ora palungguhan iki nembe nandang gerak apa laras karo gamelan wong tuane lagi lara kowe anake malah mendem Sampeyan ngene apa? Kula ngombe tuku dhewe. Kula jengrekan ngeten niku ya repot sampeyan gelem nyawang syukur ra gelem anger. Lah kok ngukuri kali duwe Rama kok Pakmal Sari diamakane lan sak liyane. Apa sampeyan iki suci-sucine menungso? Napa manganggep kula niku boten ngerti sejarah Ratu Ndrawati. Bladal sing rainak iwake jeneng sampeyan yen suwa kentene. Delik sampeyan ke alas lulusan molimo kabeh pemati kake mata maton minum main mari kabeh nglakoni. Orang ini tek urune karo tulis Rama. Sampeyan iki luwih elek luwih becak tinimbang kula. Wakon sampeyan ora sehat saka batine. Bakul Prabu Prepo sing mantenipun pinten mawon sakene. Yani sing ngongkon ngantem sapa? Terima kasih manah kula. Prabu Betara Sukani Rakodo ing Jagati Sidiwa. Kok batani karo Prepo. Kayak akhir sembahku orang kami panggilan kira aku berlaku di Wisnu di Jelata ini blokking ketemu Prabu itu kalau berterima kami orang berbudi soalnya kenakan akan dulu nino kalian berlaku ternyata seratus pun tidak tahu para jadi pakai ketemu Wis kamu menengok Wis Rama pisan 51 terima aja manah kula. Piye? Kula boten terima. Ora terima lho nyangka wong aku lakiren. Kula tutupi. Kena ditutupi ning aja nganti mati. Kalau aku ning kowe tapi nek paham dimen Mai itu angso piaki Ngalang ngajure komaku kongso tetep kaya butuh ora mandhi ing kuanggis
hati-hati apa kowe melu calon boloten kebolaken rambut perkara dapur ngerti-ngerti tos rai ora perlu kaget dengan mergo ngajak bila ini sempat waktu sing garap perkara Prabu Kresna sing kaulus kenapa anak ratu sing diberikan ratu dan teranggu cukup rapi ngomong masalah bolok kesaran dari mamak ilmu patra uliwitan urusanku dengan nyawang ragilem ya ragilem ika marpen nyakit dasnya tidak
Prabu. Berbintang ngalis bersama berkandung sabarang kadukir moyak mahayi Satyaki. Orang dari hati lo pecah silamipun tulis roh Ojo, yang kulit lindak agan tanpa pamit diperiksa kulit sifat bakal kejiret karo hukum monggo. ini betul terima orang semangat dulu hanya kan ini punya teakan ada monggo lagi kenapa si ragu gusti kuki mari berhukum leporo pakat di wong sing matemi baru wis salah dulu kain sing do numpuke wong biyen pancen wong Mandharata iki Gustimu gotonen lho. Kami pengkakan dari pagi berlapis tak pokok kali bohong rosok berdiku kakur pokok kabunan dulu yo siapi harus tak pokok ini kok yang tenang dalam ini dari kersok lawan dari siapi bakal punya negeri Badhe sowan wonten ing perkataan Ondo lho perlune ngestokaken dawuh mantap undangan ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu Duryudana supados pun nderek piyambakan kami saraseyan magepokan kaliyan gelahipun Rama Mandaraka yen kowe teka sesuk ana ing Tarondo kowe kecilik kok kecilik
sing dirembuk sarasian wis ditindakake nalika iso mau. Yen kowe sesuk saka iki kecil, wis ana apa-apa tarupe ya wis dijugrai. Ning manut undangan menika tanggal kalih dasa, ora sing bener iki tanggal 19. Aku iki bapak kono. Nekani undangan ki mau, malah geger bantah berkah karo para kulawa, mergo para kulawa kurang tata. Ngancani sing karo patine, kembar maningan. Kowe yen teko sesuk kuwi wis telah ora ketemu lan sapa-sapa. Nek undanganipun menika nggih tanggalipun kalih dasa. Ndi undangane? Yakin? Ya main dengan berkekonang seorang sopetan dan kasaran pada hari ada risangga perang dengan berkempet-kempet sangat manis prawono Yosef tukang iblis salangan setan undangan kok malah disuwek-suwek nanti anggen dahar pripun teng mriko iki genah wis dibikin iki genah ibarate lawak sing wis sedo genah sing wis dibikin dipun reka kados pundi kowe siawo pantes moga direka daya undangan wis sesuk ahli nek kowe ora melu rembukan nalika esuk aku wis rembukan nek ngono keto lamun kok cakal iki pancet banyu sembunyi bukan ngono aku ora bakal nampa dosa berbendiling dewa yen entuk pangestune kali Prabu Ndrawati aku kok aku perintah yen perlu aku bayar yo gelem dipun perintah menapa surasane Koko Prabu Mandura wong-wong dumateng Paduka kula-kuli mejahi pati sengkuli bakal tindake aku perintah ngono aku perintah aku bantu aku perintah Pak duwe kuwi pati hari sengkuli aku kokoran ya semua kok kok kokoran dewa ora bakal aku nopo dosa aku bebas menawi kula perintah Koko Prabu Mandura napa Paduka ngrasa mesti bae gelem Koko Prabu Mandura lah dalah Nggih, dari Prabu Ndrawati kula badhe nyuwun senjata pitulung muter. Kersa boten kersa mesti gelem. Kula nyuwun tulung dumateng Koko Prabu Mandura sak mangke kedah kondur dhateng negari Mandura. Gak salah. Aku perintah mateni aku dari sembunyi sing marai warung kopi sembunyi harmonis kowe digali aku ngomong sing sembunyi ngono aku perintah mateni sembunyi mereka perintah mejahi sembunyi tetep badhe boten mati kok sembunyi ora mati mergo punya setiaki mergo dalu menika lakonipun sanes pejahi sembunyi kok sepanu lho. Ngono ora. Lho itu bantu mata Koko Prabu Ndrawati awit menika sesembahan kula. Menika punden kula. Lan boten narimaken rasa manah kula ing atase Ratu sing Bathara Wisnu kok dipadhake ngeten Bathara ngono. Yang aku perintah materi sembunyi dasare apa? Suwun sewu. Ibarate Kurawa niku geni lagi dadi yen didoli padha genine napa malih dipun siram bensin tur bensin oplosan.
mesti lawan buruk makan kantar suaranya mak jebor doaku wakuri sabar pangandikanipun para pinter inaloha makaso diri kesini sekali merdeka tetap merdeka lagu kalian turu-turu wong mobil awet wonten paring sinten Hindi nyanyi kaipe ndak kompo panes kuku mau dadi tampang ono pramadi Purawalanang hitung ibu kianda desakan jimat pokok rakunan guru sungkem kulo katur pokok raku kerok Arjuna tak kompo kali berhubungi rosok orang rak panes kulo dadi tampang ono pramadi ini kulo tampi sayur jimat kok semengko pernah bojo tindak endi Arjuna Tunjuk hati cumangkat dan pasatrian saru jajar perlune dimanggih kalian nyanyi nakwo yen wis ketemu dadi kula rangkep dosane nakula nakwoan sabila wani nyidra wontenipun pusaka keris Kyai Damas kowe banjur nyadui dawe sapa dawuhipun Kandriyang Kapondo Sang Mahatma Bisma apa kowe rapal karo watrake adimu kembar inggih sampun ngertos watrake piye lari kawit menika jujur apa kira-kira wong jujur iki ndur tinemu nawar yen wani mulang koko nyolong anane keris Damas Nanti menika Bapak Prabu. Lo pikiran apa bukan semangat ngerti. Ibu balik ini ngerti kalau nggak bisa kok. Oh, kan dia. Ya dulu muka makan berhenti. Makane ning ngendi arep ya apa ketemu sapa? Jengkel lakon piye bahasane beruan. Oh, lakon bae ngono kuwi. Menguang pangapunten satria menika hamrahipun dawa laksana maknanipun ora kena ngringkati sabda kang wis kadar mongko kula sampun saged ngrasakipun Kandriyang Bisma badhe rangkep dumateng abdi kula kembar menawi kula boten siyos tegesipun kula lali ing janji malaikat sakat menika ngapa jiwa satria kula sadurunge saged kudu dipikir oh, jangan kowe ngono dipikir wae dhisik. Kira-kira kula bakal buat kepiye? aja sok dosa-dosa ndak kesluru ana bahan baru Utawa barang butuh. Nggih. Nanging kula menika ibaratipun kaki jemparing. jemparing napa Panak tegese gumantung ingkang lepasaken mongko ingkang lepasaken menika Kyai Bisma kula namung badhe nderek. yen panah karo Arjuna meksa Betul. yen jemparing Orang duwe nalar, nanging ora mungko dalaka duwe pamikir, duwe akal, duwe pikiran. Wong kudu dipikir sing ati wening, wong ning rasa andayane wening pikir. wong ning pikiran Lah itu weninge pokok driya. wong Driya banget. Bodo kangen. Bodo ngarang-ngarang kuwi Ngopi penting cepet kok. mboten Niku jenenge cucuk ning awut niku.
Oh, gedong larang. Hasil ini ada ini menurut. Yo. Memang memang siapnya waduh. Apa? Tapi saya Dipikir oleh dhisik, apa ora kawatake para kuwana sing rina wengi mung tansah ngremah patine para Pandhawa. Nanging paring dawuh menika Eyang Bisma. Menungso kuwi pipake padha Wonten ning atine. ora golong Sing jenenge gunung kae, Heno digawe segara kena dicacaki bali ati menungso sapa sing ngerti? Sing ngerti sapa? Bener lagi? nggih, leres tak ono. Luwi. Mau dipikir oleh dhisik. Kena diarani nanti ngajar karo dhewe kembar, padha karo bacok-bacok Lantesan betul sing dibacok betul dungkuli aku pantas pisan. ayo Piye ah ngono? bapak iki Bapak WA itu orang ngomong itu dipikir sing nganti ning kene sing betul kedua. Sangka kula iki banget anggene. Mereka lan iso hambake mligi marang Pandhawa ki sumpahe piye? ibaratipun untuk sapekarangan Ibarate untuk sapekarangan ngomong sing paling enak ngomong yo secara dhewe ngono lho Pak Senengan. Mati siji mati sedoyo yang mati siji. mobil sedoyo Lah yen tega jempalane karo adimu iki padha karo kowe apik. Ngemuk dhewe para Pandhawa. yo saking Lah yo saiki kok piye? Mergo ngene yo Di, ana paribasat Janaka. Arjuna. Arjuna, Janaka Arjuna padha lunga. Arjuna ora mriko. Oh yo Arjuna. Iki sapa kae salah arah iki. ayo kowe karo hati ngatasi mobil di sama semakin nah Mangke lara ingkang prayogi ampun duka dalu menika kula nyuwun ampun duka. Mangke perkawis menika kok dikokane budidaya mrih rampung. surat halara sabya lintang omedat Estisonyo tengah wangi umang kandaning postito kalayaning putyan iro Dorya Wancine kami maring kasatriyan sawu dasar keparing jenak pinarak kok niku bawa kabupaten. Hanggit Raden Nakula kaya kapan
jenak ingkang dadi wengahe dapan jenjeng kang dadi rasane semuanya obat ingkang bakal nampek sarta nempuh urape lakon urip ing jagat sawujajan. Lah kapan sama kula tilak-lakan ingkang Karaka Madukara Raden Arjuna. Ora bumi pakem beda padha mangambak ambak utantes warlan Yesus namun sarawipun kakek Mas Madukara wonten ing sawujajar kowe mlayu wong ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndak tompo manging sak musim ndak tompo bakal ndak banget terus hikmat katon ing dados pangandikanipun ora perlu kagian gemen sing tampuk wis cetha iki tanpa warana wiwit untuk nganti dulu para kandha tansah andhep dharma upama iki ning yo kene paluan iki wani ora kok nyempyekake banyu lekuk ana praupane para penduduk kowe ora marang kautaman iki para kandha ingkang dipun kersakaken kakek Mas Arjuna kados pundi kapan dulur-dulur ngajari kowe dadi malih wis penegoro mondoro kok Kyai Damas Nduk Kala kula mireng bilih pusaka Mandara Ical kemawon mbiyen samangke lah kok kula kagak nyawa wujudipun pusaka. Bapak pisan kula mboten ngertos maksud wau namung badhe belek yen perlu kagem kalodho kula kagem jantung kula mboten wonten kondo-kondo bilih kula ora kok kagem. janji ora gelem ngaku ora gelem jujur aku bego jempalani karo kuwi permecak siang Kakang Mas wonten paribasan rasa paribasan Bapak sakit mboten ngertos bab pisanipun wis banget.
malso oh mati malso Bukti tanggung muar jumlah sing wirang nanging nadyan kaya apa lan kepriye negara iki budhakil hukum iki kudu jejeg nadyan kok urip hati yen kudu dipakapi digowo laku janji ragelem ngaku tak pribadi jemparing sing mawa daya angin bukti banyu teman karo diri men ora sak untuhe Arjuna ki kleru kuwi ya mung diperintah men sing aku mongso gumun setahun jemblek sareng kok sing perintah tumindak ora kaya ngono malah eyang takon dosan nanghat Bisma Panjenengan Bisma kula pengin jagongan kali Paduka aku melekat Rukit kolimo dereng hitung Kadung kadang hamo Kanjeng yang kapon bro Nabi Prabu Ndorowati kasih ya supaya punten kula nderek perang ing ngopo Paduka perintah dhumateng ingkang kaya Arjuna kejeng kadhampaten dhumateng rayinipun merga sadewa lan kula ngluput nyidramane Kyai Damas menawi petan kula anggenipun dakwa lari kalih kala boten mawi dasar ingkang sangertos kula Hyang Bisma menika piyayi ingkang utus lan wegit sarta kula sing dados budinipun nanging sakmangke sampun kabeh tiga kosok balik Paduka menika Brahmana Paduka menika pendhita ki makane dipundi lan ditata dipundi pangandikan ditata Keswabawan menika perbuatan samangke prasasa Paduka menika kados dagal musa pramila getak modal Pak ini barake ula-uli malah ketok lorek. Pak jujur aku lagi ngerti iki
kok penembang biswa kejem tur kersa tak karo mesti iki wong Indra-Jala yen musuh karo aku yo mati ora bakal batuk ning sing gambui yo ngomong iki kok kowe sing teko ya ngopo mulai lambang lah sampeyan yo bayane nang ngerti gimana nyeluk kula aku ora ngundang kowe ngundang krungu kuping kula kaya dipethik wong bagong rene iki lho wedokan ora kowe sing tak undang lha ngono iki sing tak undang Pada gede ketika ayah ketodong ini bagong itu ampun, ora tau metu nang dia teman aku kangen karo kowe ngono berane ngedeke jaranan barang kowe kowe lungguh sik awak jagongan karo anuan iki lah aku bikin paham lho rasa gitu hampir kalau sampul tua kita kendali soto kemauan bojomu sik saya perobongan ya mungkin kalau yang dia teringin dua minggu oh iya 2 minggu lagi kok anuman ditong ya wis dikongkon karo nang widaya nang kok diojo cari tane wayang Ramayana anuman diketek putih soal tangan buruk tangan kok juruan tangan kok tinggal oleh tangan konangan iya konangan berkurang tangan kowe sesuk itu banyak nekat kok biwak kowe iki ngedek aku kowe ngrayah pasaranku aku sabar-sabar tanganku ngawe kowe lambemu beneman lambeku wis mengo kowe genti omong iki ndek karamu piye mongko aku nang teko kene sing ngejak aku sing ngundang aku kowe ngecibus karo kowe ngono apa ora marbut yo guyon iki ana apa iki apa romansa dadi kresna gampang kok piye kok gampang kresna kene piye kira-kira gelem ora upamane kowe dadi kresna gelem apa ora diniyata ya wis kene kresna kene sampe kene gak laku dadi kresna ayo nah bagongnya konstan lho bukan di bagong aku ini pokoknya masak dulu kali dulu ini menurut sekitar dengan apa ini serang apa? serang apa dua nama? Kamu? Mana? Pinter lho oh gila ngalik malas tuh nama Zidan Sembrono iya Sembrono pada gede Sembrono ngadep anuman Ini jenis kolor dari campi kalau pergi kalau kunjuk siluet ya nggak tempo gawe dobongi roto rasa iya roto di prayoga nyanggeni lunggu anuman ini panggal-panggal bukan kira sekitar di situ nih gompian pada gede nganggeni roto bakal mana-mana anak ya ya tak kokoh sirahmu deh
Apa bawa? Sudah nak ya apa? Pemasan mau bawa dia. Aku wong tenangan malah jago iki apa? Pepak sirang. Ngantil tegat nah. Dek kaya dilangane anakku dinding ini. Oh, tikus tenan. Enakan? wonten baru Sek kuat kowe. nggih pasih Musuhmu jebul saka kuburane. nggih lalu Kakake wis sawan moksa kowe pangling. Aduh yo, tanganku ora iso diobahne. Ora apa-apa iki nek. Rasakno. Aduh yo. Aduh yo. Wong iki dolanan. Iku kira-kira ndoro aku iki dolanan. Aduh yo, aku etok wae. Yeah. Mudah-mudahan manggil. aku ora bakal mati lakone dapur itu semoga sing jebul saka kuburan ayo kan balik Aku tak rewangi dadi pendhita Kalkondo. Ngarah patine para Pandhawa wiwit saka kembar. Yen kembar mati Pandhawa liyane mati. Janaka melu mati. Sembadra dadi Randhawa Sembadra tipis Widawati. Bakal tak prek bojo aku gelem mulih gawa Sembadra. Tamparan Bapak seksual ketabrak kurang klopo anu besok manira ngumi maring dongan kok bojo sang basa muka Kang Mangkura Prabowo goro pamitan